kalamun ngrembug bab wahyu. Wahyu kuwi ora bisa kinaya ngapa. Sabab manjinge wahyu iku ibarat omahe maling klebon durjana. Ing mangka padha-padha sajroning waspada. Wahyu kuwi saka tembung wadah kang rahayu. Lumrahe wadahe ana ing jalma luhur, duweni watak bawaleksana, sepi ing pamrih, rame ing gawe, demen tetulung marang sapa wae. Datan pilih kasih marang sawiji-wijine manungsa, bisa urip guyub rukun, nyandang urip bebarengan, nunggal cipta, nunggal rasa, kuwi kang bisa kasebut wong kang wis duweni jiwa luhur. Wahyu kuwi dudu wujud, ora warna, ora rupa, uga ora jaman, ora makam. Dudu lanang, dudu wadon, ora barang, dudu tulisan, dudu buku, dudu kitab. Dene ana buku, ana tulis, ana weda, ana kitab, ana pepakem, kuwi dudu wahyu. Awit kuwi kabeh isih saka budidayane manungsa, saka mulur mungkerting akal nalare manungsa iku dhewe. Dene ana wahyu cakraning krat, wahyu senopati, wahyu ratu, wahyu kaprajan, wahyu katentreman, wahyu toh jali abadi, wahyu makutha rama, wahyu kitab sora, lan liya-liyane kuwi dudu wujud nanging sawijining kanugrahan kang tumurun sinandang marang kang nampa wahyu iku dhewe. Contone kaya Gusti Sri Prabu Bathara Kresna nggone nampa wahyu kitab sora. Kitab sora iku mung julukan nanging kuwi dudu sawijining kitab kang bisa dinulu apa dene diwaca marang wong liya. Kang bisa ngilo utawa maca mau ya mung kang kasandangan wahyu iku dhewe. Anggone maca wae ora kanthi netra walaka, nanging nganggo sarana weninging cipta, weninging rasa. Awit manjinge ana rasa pangrasa, ya ana telenging pandulu. Ngendi ana wahyu kok kanggo wewacan?